Duk Santika ngadek maneh, Duk. Iki ana weling karo bapak kanggo manten. Manten. Ada hadis yang berbunyi seperti ini. Nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Qur'an. Ya. Jadi supaya rumah tangga itu bahagia, sejahtera seperti di dalam rumah itu seperti surga, maka sinarilah dengan bacaan dengan sholat dan bacaan Qur'an. Itu dalam bahasa Arab nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Qur'an. Iski sodi iso diartike karo kanti apa kuwi bowo. Kanjeng Gusti wos ngendika Atil Quran kelawan sholat rino wangi sujud mering ilahi lawan ati ingkang husu uga dikulina no moco kitab suci insya Allah bakal tentram urip thank you.
Biasanipun sinten yang bawa, Pak? Monggo. Bapak-bapak. Mbok menawi ibu-ibu niku amung rawuh nek aja nyumbang-nyumbang lagu. Badhe bawa utawi dono swanten kula semanggaaken. Sinten nggih? Biasane Pak RT. Apa ya? Pundi Pak RT ne? Monggo Pak RT. Pak. Bapak-bapak RT. Enggal mriki Pak Enggal Nanggaro Bapak RT ingkang kula suwun Pak Bapak RT ingkang tindak tinggi Pak Pak RT Wakil Bapak E engko Pak mriki Pak monggo Pak mriki Pak pun manut panjenengan. Pun resane bawa nopo pun manut. Manut panjenengan. Podang kuning nggih saged. Monggo. Sing penting selendro sana sing dapat nopo-nopo. Wakile liye. Golek. Jenengan lek, golek. Sepinten selindrenipun? Angga. Nadyan munggu ngaten nika. Juting peksi. Lah bawa napa monggo nderek. Lek ku arep bawa kok. Lek ku takon bawa kok. Engga lek, napa lek? Oh capek gunung. Capek gunung. Engga lek men. Saben bengi nyawang kona yen memajang mong karo janur kuning kembang wae weton kuno Pacitan sampean ten nggo. Pacitan. Pacitan. Yo.
Panas hutan ini pas dan ini kami jangan orang panas hutan nampeng-nampeng capeng gunung yo nas natian wadon sarta
aku rong tau nutup. Lah kula kan wong buka jenenge nutup. Aku nek nutup bangsang ngono-ngono iki mah. Lah pripun? Nutup liyan. Nutup liyane. Syukur bisa. Santika. Halo. Ela, jam telu arepan mundur diri to. Nadyan mengujuting peksi. Akawe talineng pranto. Alus manis sakso lai wis wenggon kula alono goleki si podang pito jare suarane jare entek padahal cek penak le penak liyane penak kowe mas wong aku ambek kowe kok kalau Mas Rosid sing endi Mas Rosid bawa mau aku malah kelenger elok kono e gak wani ibu dukane diiku nyanding bisa dadi tombo Anggur lehi
ning donya iki apa? Siji ngas. Apa, Mas? Napa? Neng ngendi golek ngene iki. Kulo karo sapa? Ora usah digelani. Ora usah digelani. Lha kowe ndek iki nganu dolan ki wong liya lha iki lho. Ya, teater ki gelo bareng kuwi adzan salat asar semene sak wetah wis lajeng ki mulih dugi jam 6. 16. Kleru 16. Ya gelo teater ki. Dolaras goyang yo secara
jos. Serapat jos. Lah, mak suruh mak juas. Juas tu. Krido laras ni. Jadi lah, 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 lah. Kayang ini lelakonku. Sarta putri ingkang winantos ageng pakurmatan.